Siap-siap Dik Kaji Suud, ambil anakku lanang ganteng. Anak lanang ontong gondrong. Ayahku iku sendebel cagai. ora butuh kae butuhku nyambut gawe dari mana datangnya lintang dari sawah turun ke kali dari mana datangnya cinta dari mata turun ke hati. Sepindah malih matur sembah nuwun sowane para rawuh para warga atau pemirsa di pagelaran Akbar Budi Wijaya. Ben gak kedelarung yuk. Nggih. Adike diceluk. Untuk penampilan yang perdana akan saya tampilkan si cantik jelita Ning Bella dan Ning Adis Arista. Sugeng rawuh wong bagus, pakai baju biru matur sembah nuwun. Ojo suwe tak tuduk lho kon. Oh. Lah iya, wis kaya kemiri. Yo. Ha. Suka teki laknya mata mula kerinting ombak godhonge durung mesti aku melok riko aja kok keting kaya bojone Adis sekalipun Mbak Bella sampun rawuh sembah nuwun Mbak Bella Senggawati. Nggih. Nggih. Si cantik jelita Ning Dias dan Ning Rani Asmara. Wangi bingung bojoku gak boleh Yang Semarang mampir kos-kosan wes kadung sayang dianggep koncoan pelas dari dibuntel kodong sing tak tresnani duwe uwong sing duwe swara emas ning Sanana Disco Hanifah dan ning Marsha Aulia. kok ada Hanifah barang Loh, wis ping pirang-pirang terpok gak ero iku piye berarti ya gak tau ngrungokno sampean. rombongan tim pedot jalur langit anak lanang gondrong ontong gondrong yo yen ngetan bali ngulon urung kelakon Nandur deling ning
senajan tuwa aku akeh sayange. Sabaripun Mbak Sanana Disco karo Mbak Marsha dipun lajengaken ten mriki. Manise Jawa Timur ning Nyantika Dimasari dan ning Putri Agung Sedayu. Agung Argopuro. Sugeng rawuh grup PT Anggrem. Oke, mboten supe dalem aturaken sugeng rawuh kagem Abah Kusnan. Oke, Bapak Kuswanto. Anggrem selikur dina aku kangen penoga rumangsa. Nek nang coba mampira sengon lemangkenan akeh wedine penoga sambang ora kirim ingon yen ora seneng apa mestine. Sabaripun Mbak Putri Jaya kali Mbak Yanti Karokaya Sing duwe horeke Jombang ning Ika Rempong dan ning Kiki Amelia. horeke situk lagi ibadah. Sugeng dalu Bu Menik kali abahe pendungane kudu horek lho iki Mbak Amel. Tiba sedan kok ora disusul. Mbak Ika kali Mbak Amel langsung kemauan. Peranan-peranan penting Budi Wijaya ning Yuni Suyanto dan ning Vikum Sukrisna. Iki tak kei parian gawe tim pedot. Tak kei parian lho ya. Sawerane tambah ono kok. Fikum kali Mbak Yuni. Hai, Si pokoknya. Ono codot kok karaoke mula tim pedot ya pancen oke. Sabaripun Mbak Yuni kali Mbak Fikum dipun lajengaken monggo. Pengreman-pengreman asli Budi Wijaya ning Titin Subayu dan ning Susan Warsono.
Edul, aku tiwase maju. Semanuwun sabu mantub kali padha mara kanopi ugi cak kasihati sugeng dalu. Di belakang Ning Titin Subayu akan saya tampilkan Ning Endang Sukentut dan Ning Mariati Sudarto. Ayo senggane sing mantep. Sabaripun Mbak Marimar kare Peranan Mbak penting dan juga pengereman asli Budi Wijaya Ning Rizky dan Ning Sartini. Senior-seniornya Budi Wijaya Ning Yayu Karmala saking pundi mami? Saking Lamongan. Ning Mary Sudayat saking Mojosari. Ning Irma Arifin saking Jombang sugeng dalu. Sabu kacangan pancen oke. Jangan-janganan ya
Nggih menika kala wau petetan saben bedayan Sekar Sari kang dilajengaken kularga Seniwati saking kularga Dalem Ludruk Budi Wijaya. Mbok bilih wonten kelepat kelanjut kirange kula mamiyok kang ngaturaken samudra ing pangaksami. Yuk wonten informasi. Jangan beranjak dulu dari tempat duduk Anda akan dihibur pelawak-pelawak kondang Jawa Timur yang akan diawali langsung oleh Cak Roso. Jroning suka kudu eling lan waspada bejo-bejane wong lali ki bejo sing eling among rasa nggih among wektu jumbo kali kahanan sampun dalu. Kula mamiyok taser limrinti di malam hari Lan kula ning Inge Wijaya ngaturaken sugeng dalu lan wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.